السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين La hawla wa la quwata illa billahi al ilmalana illama alam lamtana innaka anta al-alimul haqim Rabbi saudari wayasirli amri Wahlu luktatam lillisani yafkahu Allahul muallim rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumi wa ulumina alaina min barakati hijri ini amin alukis mrabi u utawi dum-duman gangkaping Dikurang dulu, bapak. Hmm. Iku ayu dirika, yang tenemu sopo al-insanu menungso, nemu asai aeng sewiji-wiji jumlatan secara global kelawan gembelengan secara, secara global. Semuanya diriku mengkonuli Nemu sapa insan uh engsek <tasilan> taksilan kelawan perinci taksilan kelawan perinci pitahki iki kelawane takno wadha ukilan ngrasakno piaya sira gambar yen tau jadi piaya sira gambar yen tau jadi opo se, Ego halan niku. Kola kemayu liriku tasilan pitakti kedadau ke lawan merasakan piaya nah, sira gambariyan opo apa iku halan iku tingkah mula disang kang mengangu lahu maring sek lahu maring sek kaya ta bawa tumengko kajek kinajean kaya ta bawa tumengko Opo al-ilmah ni opo ngelmu luro. Sisi gemblengan, sisi tafsir. Wayaku nulan ono, opo al-awalu, opo ilmu kang pertama, ya ku ngaru-ngaru -ngar siang pertama, iku kal uh, kosri atau kisri, kaya jenik kulit. Iku kal kisri, kaya jenik kulit. Wastani lan ono opo ilmu kang ngapeng pindu, Iku kal lubabi koyo sari pati. atau sari pati. Walau walu lan ono opo ilmu kang pertama, Walau walu tay ilmu kang pertama, Iku kal bohiri, Koyo bohir. Wastani lan utari, kang ateng bindu iku kaya begini kaya batin. Yes. Werdalika penjelasan mengkono-mengkono. Kang dinu Iku ilmu mau, lafa utul ilmu ini. <kuh> Werdalika utem-mengkono-mengkono teh penjelasan mengkono-mengkono. Lafa utul ini. Iku kama yuta masa kaya oleh dan umpama akan. Iku <coughs> e kamayu tamas lalu kaya oleh dan umpama akan insani maring menungso. Fiyainihi eng dalem peningali insan. Fiyainihi eng dalem peningali insan. Opo sing diitamathulho opo saksun sopo saksun awa-awaan. sopai sahsun awa-awaan atau perkara sing jenggereng sing jembeger eh, di umpama no di apa fitul mati yang dalam peteng fitul mati yang dalam peteng atau enggak peteng tapi ayau alal bukti utawa yang atas ada, e, jarak yang ada. Iki bukan bukan awan, ato tapi bukan awan. Boleh kapan awan bisa muncul amun-amun kok. Hayah suluh mengkah hasil. Hayah suluh mengkah hasil lahu maring ingsan. Apa nau iilmen apa sakwarno ilmu. Apa nau iilmen apa sakwarno ilmu, ya dikata jenggereng. Uh, Tadi begitu rada nyedek-nyedek-nyedek, eh tiba-ikon lho, eh, uh, Kok jauh-jauhan kaya tak jenggereng perkara tak. Nah, uh, engkuk tambahan awang tambah-awang, tambah-awang, apa, uh, tambah jelas. Pak Ibarra ahu, mengkenalikani ngerus apa insan, <tuh> Huu eng sahas bil kurbi eng parek. Bil kurbi eng dalem parek semakin melekat. Atau enggak, enggak parek tetap ada tapi tambah padang. Ya, isu-isu ini. Awa bakda zawal didulami, utawa eng dalem bakdal ini peteng. Aja roka Nemu sopo insan, antara kamungkoh nemu sopo insan, tak berikutan ing perbedaan. Tainahuma yang dalam antaranya ilmu luru. Jadi nalikannya, sing dalam keadaan remeng-remeng, karo luru dalam keadaan ceto elo-elo. dalam keadaan adoh, karo luru dalam keadaan dekat. Nah, baru bisa membedakan, mau kok ngini, ngini-ngini. Kola wala ya kunu. Ngene iki kok berarti sing mbok ruwi kok dodohan remeng-remeng iku mau iku duduk sing mbok ruwi sing cedek cetho angel lho bukan podro iki. Wis kaya gambaran kaya ngono. Wala ya akhir Iku didal awal iku lawananane ngelmu pertama. balu ala padhe utawi opo iku jenenge al akhir iku istiqmalun nyempurnakeun iku istiqmalun niku nyempurnakeun hmm. lahu maring awal iki cepet ana maneh isok ndelok ber kawan sekolah kalawan apa miskroskop nah sanan kok ndelokne ngene iki iku ne taman mini Indonesia Indah iku. Ismail Marzuki, oh ya. Karantium. semakin dicekatkan. Pertama secara global, bintang-bintang bintang-bintang itu semakin dicedekkan, yo, semakin ringi terinci ringi-ringi ringi-ringi. Fakadali kamu mengkau ikut yang iki tamsil Al ilmu utali ngilmu Fakadali kamu mengkau ikut yang mengkau iki Fakadali kamu mengkau ikut yang iki layakunul akhir di dal awal Baruwa istiqmalun lahu Fakadali kamu mengkau ikut yang mengkau layakunul akhir di awal wal huwa istiqmalun lahu al ilmu utaling ilmu, wal ilmani wal imanu laniman, lan iman, wa tasdikulan tasdik benerna. Idhqad yusaddiqu, krono kadang-kadang benerna. Idhqad yusaddiqu, krono kadang-kadang benerna, sopo al insanu, sopo menungso. be wujute iski kelawan wujute apa rindu nah, di zaman benerno ana rindu iku ana kangen iku <guluh> ana tapi kok begitu sing dikangen kepethuk di mana rasane nah nah ya Akhir, dari, dari, dari binggi, tapi rindu wal marawi lan lara ya kita benerno ana lara iku ana lara iku ana wes Wal mauti lan mati. Mati ya, kita benar-benar mati. Padahal KB ini belum kita rasakan. Nah, ya Tapi kita sudah bisa ngerti, ya. Nek rindu ini, nek lorong ini, nek mati ini. Kau belah buku ini yang dalam. Saat dulu ngedemibani KB, ya. Nah, orang rindu, orang lorong, nanti mati, nanti rapati. Ya, tapi kita benerno nikmati ana. No. Tapi ora iso ngerti sak temene wong. Wong apa? Ah, uh, gak iso rasakno. mau ngerti ngrasakno ya, ya berdasarkan apa? Informasi saka sak paling-paling. Atau iya paling-paling ya, baling -baling seperti Ah kitae ahli sunnah wal jamaah am kasekan dawuhno eh, alamin fid dunya ala al itlaq eh, akallu min alami sakaro dil maut iki rekoso-rekoso sak nemen-nemene lara atopo bi lara no dunya secara umum nah iku isih enteng luwe minim dinimbang lorone Sakarotil maut. Nah, Sehingga dalam hati seterangnya uh, apa? Ya apa lorone iku kok ini, Iku lebih hebat daripada digepuk ke lawan pedang ping 100. Nah, digepuk pedang ping 100 iku ternyata ijik loro lorone pati. loro maut. Ya. Bahkan sebagian diwayat lagi dipenggal ke pedang ting telungatus. Iku isik luwe loroh lorane sakarotil maut. Sampai-sampai nah, lebih dasar lagi saya Jin Ali bersumpah-sumpah, nah, aku ini mau, mau dipenggal ke lawan sewu pedang, iku tak anggap luwe mayar katimbang aku ngerasa no sakarotil maut di atas tempat tidur. Nah. Makanya saya jenak gak pernah takut perang. Mereka kapan ke perang paling banter sepuluh bacaan, Orang puluh bacaan, terus mati. Nah, padahal alam Musa Kartil Mahut itu lebih dasar daripada seribu kebuan pedang. Mereka nah, loh. Mbok iki piye lagi, bayangno iki ngerti. Kok bela buku iki buku ilmu misalkan. Walakin tahakkukuhu. Walakin tahakku kutlatine utawi nyatane nyata, apa nyatane eh <tuh> walakin tahakku kubi tetapine utali oleh nyatane no. insang bi kelawan isku marot lan maut iku akmalu iku lebih sempurna, mintahakku iki dinimbang oleh nyatane no insan, kabeh laku ku iki endang misah apa? Apa du Nah ya. Kabeh bukui iki ngadune du mibo. Wis. Iki jane yo gak bisa digambar wong turung. Wong kayak mati enggak perbandingane. Iki embok ajeng gak dimati barangnya gak iso bayangno iki. kan wis terangno. Seperti Nggak dani nih cajile, jimat gue enak dong, kan gak, kan gak sembayang dong, kalau sama barang ini, ya kan, jimat gue enak cak, enggak sembayang nah, dan saya gak bisa menerangkan seperti apa, mereka sama belum pernah punya bandingan kan gitu, tapi secara nganu sama percaya, enak neran, nah, ini kepingin. lan mak to ning iki wong tuane ngono ae caike. Ora, <tuhai> jos <tuhai> ya, guys. Walakin tahaqquqi bi wuku, iku akmalu. Mintahaqquqi qablal balil insani balek iku menungso. Balil insani balek iku menungso. Iki bisah waqi Ya, bisah waqi wa iskilan kasmaran ya rindu wa sairil ahwali lan sakarep-arep tingkah salah satu ahwalin uta telu berbertingkah mutafawitating kang beda-beda wa idrakatin lan pirang-pirang panemu wa idrakatin lan pirang-pirang panemu mutabhayinating kang beda-beda al-awwalu ya hal kang pertama alawalu tapi apa mau halkan pertama iku tas dikuhu oleh benderno insan iku tas dikuhu oleh benderno insan bibu judi hal astagfirullah Diwujudi iklan wujudih hal. Kau bela wuku ihi ingdam saat dulungi tumibani hal. Lagi bener no, padahal wujud. Wasani utai kang ngemerlak luruh. hal kang ngapengbinduh. Iku indah wuku ihi. Iku tasdek indah menalikani tumibani hal. Iku tasdek indah menalikani tumibani hal. Wasalih su cara tingkah telu Waisali su dak ditingga kang kaping piragelu iku bakdat tasrumi iku tasjek ing dalem bakane rampunge hal ing dalem bakane rampunge hal utawa ing dalem bakane berlalune hal mun swarane lewat makanya wis fa inna al Wa innata haququka ngene lho wis. Wa innata haququka mung ka ditemeni ah, oleh nyatakna sira. Biljuke kawan apa lesu. Bakda zawali ing dalem bakane ilang lesu. Nah, nah di wewatakan lesu tapi wis luss wis ilang. Nah oh, ya, nanti targalireng kepangan. Nah terus kemudian apa? <tuh> Ah uh, takjane ilang kelusine silang. Nah uh, wis iku yo Khalifah ta aku 15 ta. Nah nabi bisa iso nemu isian. Esok gambar kok iso uh. Iku yo Khalifu. Ha iku nulayani. <coughs> iku yo Khalifu iku nulayani. Opo, iku yo hali kui kudu layani nulayani al tahuk al tahuku ing nyatakno bihi kelawan juk pembelas wali ndam sak durunge ilang ya ati kita sudah betul-betul mbukane -betul ngrasakno no. mbukane no lesu tapi pembuktian kita tentang lesu nalikane isik lesu karo nalikane bakdane ilang lesune dhewe nah, ha ya wis nek kapane bakdan nalika lu mungkin marat-marat <tik> ola oh bakadarika lan iku kaya mengken lan iku kaya mengkono-mkonojuk bakadarika iku kaya mengkono-mkonojuk men ulumuddin piro-piro ngelmu agama, min ulu middini nyatane, piro-piro ngelmu agama, ma utawi barang, ma utawi barang yasiru kang jati opo ma, iku laukan, bisa dirasakno, iku laukan, iku bisa dirasakno, hayak mulu mongko, sempurna layak mulu mongko sempurna apa ma makanya ada jurung inggipi wae ha hmm, jurung inggipi bumi bu gipi kok ra bing uh, anti uh, diabetes yang tajam mis apa layak mulu mongko sempurna apa ma layaku nu mongko ana apa dari kamu kunu-kunu ma iku kalbahini kaya bir idhofati kelawantisen diaken ilama maring barang ka belalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono yasiru raukan ka belalika ing ben sadurunge mengkono-mengkono yasiru raukan baburika baburika mongko dibedakno baburika Dibeda akan. Apa bayna ilmi maridi antarane ngelmuni ngerti ni wong orang? Apa bayna ilmi maridi antarane ngertine wong sing lorong? Bisik hati kelawan waras. Bisik hati kelawan waras, wabayna ilmi sukhihi, Lan eng dalem antarane ngerti ni wong sing waras biha kelawan sikha, gewe, ya. Wong sing loro yang ngerti, ya waras igu. Ya wong sing waras yang ngerti, ya opo waras igu. Eh, beda, tapi ngang ngerti wong sing loro tentang kewarasan, karo ngerti wong sing waras tentang kewa, kewarasan. Itu juga beda, ya. Bes. ana katek sik prawu entane eh, komsan cobra homsing apa apa ah ah sikha sakomik lho dadi apa uh, loromu sakdunya apa eh warasmu sakdunya apa uh, jaga warasmu sakdunya apa uh, loromu teko wis lo, eh. itu mengkapan gak iso apa ngaweruhi waras karo loro, ya bak bakal terjadi itu. Nah. Wa bi mongko ing dalan iki pirang-pirang dumduman al arbaati kang papat tata bawa tu beda-beda. Sapa al kholku makhluk? Wa laisa lan ora engga sewiji-wiji minha sangking hadir aksam apa batinun batin yunaki melawan so apa-apa batin abro ing zahir dadi enggak ada satu di antaranya batin itu berlawanan karo zahir mung pinemune <coughs> kakek ngono beda <tuh> tapi agak-agak tidak buat bedo. Bal yutam mima, bal yutam mimu, balik nyempurnakno. Apa opo batin, bal yutam mimu balik nyempurnakno, no batin, ini, ini gambar saya malah lebih gampang ya, saya ikut alat kafe, ya kaya apa organ-organ tubuh yang coba dicilik itu sekarang bisa dilihat dengan apa dengan apa seperti di gambar apa uh, ohum dan sebagainya itu ternyata mengandung benih-benih yang jumlahnya banyak ya, dengan teknologi akhirnya digedekkan sekian ribu kali lipat hmm, ya uh, tapi ya kemampuan pribadi kita nggak dikandak enggak di nggak di nggak ditajamkan di nggak ditajam mangan awan ya kok ngulah, bisa mandelok Cengkeme hawakwan kubuanya hayawani lho, set ciri-ciri kubuanya. -ciri percaya saman siliditun, terus saman utik lho, terus jumlah Kok sulik kondor Misker koskop. Nah, mulak nanti ugut lho. Nah, laumpa mau lho diketok lho. No. Iya, yes. itu dengan itu itu masuk apa, rahasia siri ya. tidak kan kusir sehingga kita bisa menikmati sesuatu yang sebenarnya kita kebujuk. Nah, ya, ya nah bagaimana nggak kebujuk? Lah wong gula mbok kalamuti, itu mbok lek. Oh, tapi kenapa harus kapan mbok tokno, mbok kumpulno, terus kemudian mbok lek mana kok gak Oh Apa bedanya mal paruku bayi makan kan gak ada bedanya. Kayak ini jupuk melek, tetus itu nono tu udikan iya kan? kalu zaman Gak kalu tapi kenapa apa melek buk kelamut terus buk utek utek buk utek karo ilatmu kok doyan ngelak mal baru kubai nama kan gak ada beda beda ya hanya tempatnya aja kan itu nah itu keunikannya semua nukon yang kapan apa sing kita kelamuti rupa permen gue jajal gak sampai jelek tokno, no terus jubuk no mikroskop justru kan banyak iwak ya bisa ugal uget ugal ugal ya tapi naik kapan waktu ngemut permen jadi bayang no bayang gak bisa ngemut kan <tuh> gue <-tuh> mm. saya anggap itu ya itulah rahasia akek mikirno iku ae sing elu iki wis balyutan nyempurnakno balyutan mimu bali nyempurnakno apa batin hu enggahir wayu kaminu tegese nyempurnakno apa batin hu enggahir kama yutamimu kaya oleh nyempurnakno apa alubu apa saripati apa alubu apa saripati Alkisra atau al-Qasra ing kulit. Wassalamu alai wasalamu alaikum. Nah. Muga-muga uteh tambahke slametan iku ing ngatasira kabeh. Ah bisa juga monggo tak dino. Wassalamu alai ta baruda. Wa kae wis lah uh sesrawamu. -uh. Wassalam <splash> good al-alkismul khamis. Utawi Jumjuman kang kaping limo. Iku ayu abaro yang pembungakan, tembungaken. Apa bilisanil makoli kelawan lesan ucapan. An lisanil hal saking lesan tingkah. Nah, lesan tingkah yo yo lesan tingkah. Di lesan tapi berupa tingkah. Seperti apa? Peragaan ya, peragaan ya. Apa namanya lisanul hal namanya. Sama tahun numpak pesawat. Oke, sorry ingat. Oke, ojo, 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 sampai nyubun lagi, ya, di, gua ampun kapan turun pak pesawat. Lagi, gini, termasuk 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 gini, dulur sisa angkatan paling awal pak pesawat terbang, aku terus, gini, zaman tahun delapan puluh, aku gara gara Ah Bapak iki apa gerah nemen. Aku di Bambung di Jakarta. Ah, terus kemudian keluarga Jakarta pulang. Ya nah, karo ibu aku dikon apa melo ah, numpak pesawat Garuda aku Wing to ya nu Pak Garuda. Wis, apa dikasih langsung suruh pergi naik taksi. <laughs> Kok di ngayakin Mbak Pecah lah kok mudun ya, mulai pesawat mudun taksi mudun Mbak Be, Pecah Ngayakin ini Mbak Pecah Wih, wengcoh lah kini Aku ngeliat-liat dulu-dulu Pokoknya sampe nungguh ya, oh sampe mati disini kapan Ngerasa ada Mbak pesawat terbang, wengcoh nih pokoknya Oh zaman itu ya Pada zaman tahun 80-an ya. Gara-gara Apa? <coughs> babi Bisa Eka bunut Oleh keramat tuh ya Oleh keramat itu Pak pesa, pesawat, Pesawat <coughs> yes. <Ndimau. coughs> ini mau Ini hal ya Seperti kapan apa? Apa? Penjelasan dengan Model peraga Gue kapan sama Pak Pesawat terbang Gue no ini ya Ayo peraga Gue kapan lagi saya TV Sono saya kabeh apa uh, pemberitaan dengan pakai apa pakai sing mm -hmm. <aidan> Kepang. <tik> <tik> Kepang. ini ini gue dengan aku jam makasih sudah berangkat cukup bangun lah padahal cukup bangun ini bingung ya jadi sih sampai sampai diungkap no hal hairun disanggil makol bahkan lebih dasar lagi halu rojilin wakit fi al-kirajulin khairun min lisani al-kirajulin fi rajulin wahid. Dicuwang keme wong ciduk eh tingkae wong ciduk neng ngarepe sewu wong iki luwe mengena. Ya luwe baik daripada cangkeme wong 1000 sing dicangkemi ciduk. Nek gabung dicangkem iku ciduk ya metu buku penting metu buku jualan. Alicak nyanyeng-nyendel. Ha ha ayo Al-Qasirul Fahmi mangka utewe wong kang cendhek pemahamane iku wong bebel bebel apa tutul ya Al-Qasirul Fahmi mangka utewe wong kang pak -pa pemahamane iku yakibuku iku ningali sapa Qasirul Fahmi ala dhiri ing ngatasé kaul ya ala dhiri ing ngatasé dhiri makol waya nekat no sopo kosir hu eng rohir di no eng ucapan es apa apa ya ya apa yang dikandung oleh lapat itu yang menjadi apa yang menjadi apa yang menjadi yang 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 dimaksud ya, nah, ya. makanya dalam kitab ada yang babu muhal apa hati mayu bahu muhalan nutki ada kapan muhal apa kebalikannya ya. makhum mampuk niku mayu pamupi halatanup nut kiyata kiyane kaya niku. Lah kok terus mukha faed di nada iki mangno. Nek kaya bil idwafati endi mau. Balik maneh. Wal basir utawa wong kang waspada. Wong kang terawas. Ya wal basir utawa wong kang prawas. kung kang sing apa ya waspada ngerti dilakoke iki kelawan pira-pira kenyataan iku ya jare iku nemu sapa basir asirra ing rahasia asirra ing rahasia fihi ing dalem apa fihi ing dalem hmm, lisanul makal fihi ing dalem lisanul makal Wa hadha uta iki iki ayu abarabil makalil akhir iki atuh wa hadha takbir ngono wa hadha ungkapan atau takbir iku kakawulil qaili kaya ucapane wong kang ngucap. nah ngucang ngucak englafat qulil wa ta dilo iki lek kita runtut gambarkan kudu butuh anu nah wana tembok kok ngomongne ngono apa Ini padok. Kayak kaya, apa-apa kaya, kayak wayang kulit ini, wafis. Kalau ngucap sopo aljidharu, pager, atau tembok, niluat tadi manis patok <laughs> lima tasuk koni, lima tasuk koni. apa kue nyigar-nyigar aku. Lagi pagre ngomong aku apa buat jebol-jebol. Aku lapo mbok sigar-sigak. So, aku lapo mbok regasakno. Hmm. Kuyo -kuyo. Nah, misalkan, ya. Kok mbok kuya-kuya, ngerjakane. Kok piye wong piye, mbok? Hmm, diduduki eh. Ah sing watat gak bisa apa? Jawab kowe jawab sing watat. Salman ya dukune ditakoni aku. Lah kok ana takon ana wong sing nduduki aku. <laughs> Takone wong sing nduduki aku lah. Sa tak kok man ing wong yadiku kang nutuki sapa man ni ing ingsun Halima men ken opo yadiku ninggalo sapa man ni ing ingsun Waroi lan ningali sira Waroi lan ningali sira Al-Hajara ing watu aladhi kang waroi ing dalem ana mburi ingsun <laughs> ini lisanul hal namanya ini ya, lisanul hal. Bahasa mengkau tadi kau ikut tak biron ikungung ngungkapaken <coughs> ikut tak biron iku ngungkapaken an lisanil hal li saking lisanul hal bilisanil makoli kelawan lisanul makol. Hati hal diungkapnya kelawan lisanul makol di gambar novel. Wa min haqalan iku setengah sakit iki takbir. Atau kisem ya genek ya. Wa min haqalan iku setengah sakit iki kisam. Qawlu ta'ala utaidawai Allah ta'ala. A'udzubillahim nasibani rajim. Rumastawa ila samai wa yaduhon. Wa qawla lahawalil ardi'atiyatau an'au karha. Kala ta ate napa iki kudu paham kudu dibayangno ki di, apa diperumpamakan ya wis. Tapi wong sing apa sing dalam pemikirane enggak langsung mudah paham, malah kan bingung ya wis. Sumastawa mongkon nuli ngersakaken. Sumastawa mongkon nuli ngersakaken sapa? Allah. ila sama'i maring langit, ila sama'i maring langit. Ya. Ini gambarnya penciptaan langit ya. Nah, langit ya, gambar penciptaan untuk memahami ya butuh perumpamaan-perumpamaan. Berbegitu disanul apa, disanul hal masalahnya. Wahiyah <tuh>. halau tayi iku duho dan kuluk, kelok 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 nek kulo k -k kulo aku kelok kelok atau apa meneh kukus kukus ya aja rokok ya <tik> rokok kudu ngopi ya. Ya. bukan langit lagi nang kopi bae senggoe iku kudu ono iku kelok atau kukus nah ba kok Allah Aku Allah la hamaring samak walil arzi lan maring bumi ikhtiya teko sira loro ikhtiya teko tauan kelawan manut atau tunduk tauan kelawan manut atau tunduk au utawa kepeksa au kagang kepeksa meneng gelem bagi niku teka gak bisa bang gak bisa melawan nah iku dadi karahan bola <coughs> ta ngucap sapa asma wal arq nah ya nah, kapan gitu sing cepet pikirane Ketika dido, dikatakan sama dan art mengucap, ya sama kutinduwe, cangkem. Tidak kan, Widho? Kutinduwe apa? Tersebut uh, itu kok cangkeme. Sama berupa huruf-huruf dan sebagainya. <coughs> sing, wong sing, sing <coughs> basir. Beda, memahaminya. <coughs> Kau latar mengucap sepoh. <coughs> As sama awal art, atai teko. sepo kito roi ina hale tunduk kate yes. hal bali ju mongko uweng bebel bebel ko bebal wis bodho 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 ha hal bali ju mongko uweng kang gedel iku ya takira bodho sapa bali fi fahmi ing dalem memahami qaulhu taala ki kauli enlem mahami kauli taala ila ayyuka maring yantong girak-girakna ila ayyuka maring yantong girak-girane sapa balit lahum maring sama' wal ardh maring sama' wal hayatan ing urip Wa'aklan lan akal wa lan pemahaman Wabah man lan mahami. Wabah man lan mahami lir kita maring omongan. Wakitoban lan ing khitob. Ate omongan. Buakang utawi khitob. Iku isa utowo lan huruf. Tasma kang krungu bu ing. Saud tasmau kangkurunguhu enggitok opo asamau langit wal ardu lan bumi watu jibani mongkon jawabi opo sama wal ardu biharven kelawan nganggu huruf wasauten nansworo ini ikapan wong balit dia mengirang-irakan ya mengirang-irakan langit ikun dia po tangkem, tapi kadang-kadang sarai yang gambarnya ngono Ya kadhangne digambar kaya ngene Misalkan kaya wah, kaya mari gak apal ngene iki lho. Tapi lene ya. Nek kok nek kok apa jenenge? Kan digambar tho. No. nek kapan wong sing di ngono ne para remajaar. Iku sampe nalikane apa jenenge neraka ya, neraka. Iki perlu calon pengguninya oh, itu asing gereng gak karu-karuan, wis nyunggor gak karu-karuan, yang sampai didengar dalam radius kian, gitu. nah, lalu kemudian uh, diriwayatkan ada menggambarkan uh, di seakan-akan dua kulu, kan begitu, itu, itu namanya takdir namanya, ya namanya tak takdir. Pengira-ngiraan ya, pengira-pengira-ngiraan. Baga apa lah Qur'an-nya. Itu harus hadisnya gitu. Jadi muncul kok. Ngerokok, guluh. Ini meripat barang. Ini namanya pengira-ngiraan. Ya pengira-ngiraan. Padahal orang-orang tertentu kadang-kadang pohon-pohon kadang -kadang, eh, pun bisa mengucapkan tasbih. Nah kalau kita pohon-pohon kertas pohon dikei desa, ah ya tapi wong sing anu gak langsung uh, penyaksian apa pentas bekan pohon itu piye ya. sesuai dengan halnya pohon ya nah, ya. ini karo iko tanyakan pada rumput yang bergoyang rumput bergoyang takon Uh, tanyakan pada rumput yang bergoyang. Ini berarti kita untuk bisa bertanya kan kita mengira-ngirakan dulu rumput kudu duwe cangkem, rumput kudu duwe kok koping. Sehingga kapan kita ngomong ini jadi kerungu. paham yang tak omongi, kok laki ya jawab. Nah, ini bahasa lisanul hal kok. <laughs> Nih. Kalau <tuh> Ah, uh, atuji mongkong jawab. opo arat lan samawat diharpen kelawan huruf basa utin lan swara. Wata kula nilang ngucap apa sama warat ataina po iin. Nah, Dadi ucapane jawabane sama wal art, kamu kudu bodho memahami itu kudu duwe cangkem sik nah, ya. Tis ngomong atai na pok pok iin. Wal basir ute wengkang prawas, wengseng waspodro, wengseng basir. Iku ya alamu, iku ngerti sopo basir, anna balika engsak temenya mungkunu kang tinudur, anna balika engsak temenya mungkunu-mungkunu dawu atai iku anna balika engsak temenya mungkunu-mungkunu dawu atai na iku lisanul hali iku lisanul hal ha, lisanul hali nah, lisanul, hal, lisanul hal seperti peragaan gitu ya seperti peragaan nah, kayak pramugari gambar no, cara carane apa mengatasi keselamatan jika ada darurat siir no pesawat sing dijelek ora kok pragaane ayune sing ntrangno ya. Wa anahu kaya goleane wis. Wa anahu lan sak temene saling. Wa no. Wa anahu lan sak temene dalih kuwi mbak angkau nima. Angkau nima sangking anane sama wal art Angkau nima sangking anane sama wal art ya ya sama dengan apa gunung mengucapkan tasbih kemudian mega me me, me mengiup-ngiupi iku disanul hal iku horota ini iku den, tunduk akan karuni. ni iku horota ini iku den tundukaken karo ni pit baru berarti kelawan darurat wa muthor rotaini dan serang karuni, ilat tashkiri maring tunduk. Ya, soya, wais-wais, manut, opo jari, gitu, wa min hadha kawul ta'ala, wa immi shai'in illa yusabbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim, wa immi shai'in illa yusabbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim, Dinal husna bi hurma dihim Wa amitna fi tarikadihim Wa mu'afadihim minah Rambi fa'ufana bi barakatihim Wahdinal husna bi hurma dihim Wa amitna fi tarikadihim Wa mu'afadihim ina ala bihjani Allahumma jinnah bihudha qawlaa du'alina min maqsulak wa ja'alna man yusyari'u bihri dhuwaa qawlaa ta ja'alna min man wa aswak wa hasmulillah wa ni'mal wakil hawla wa la quwwata illa billahi l-aliyyi assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh